Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Para pemirsa kajianmu ingkang minulya, sedaya tiyang menika nggadahi gegayuhan supados saged gesang ingkang bejo ingkang mulya. Kathah-kathahipun tiyang nggadahi pemanggih bilih tiyang gesang menika saged dipun westani bejo menawi nggadahi bondo ingkang kathah, menawi nggadahi jabatan ingkang inggil, menawi dipun sengkuyung, dipun hormati kalih sedaya tiyang. Ananging Gusti Allah paring dawuh wonten surat At-Taubah ayat 12. Surausipun mengaten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Jih menika tiang-tiang iman ingkang iman dateng Gusti Allah, tiang ingkang hijrah. Hijrah niku tiang ingkang purun owah utawi pindah saking panggenan ingkang boten sekeca tumuju dateng panggenan lan kesempatan ingkang wiyar kagem jejegaken agami Islam. Nika hijrah. Terus ingkang nomor 3, tiyang ingkang jihad utawi berjuang wonten merginipun Gusti Allah kanthi bandanipun lan kanthi jiwanipun. Nah, tiyang ingkang gadahi tigang perkawis menika ingkang dipun sebat wonten Al-Qur'an, tiyang ingkang gadahi kamulyan ya, ingkang inggil ya. A'dhamu darajatan indallah. Ingkang gadahi derajat ingkang minulya wonten ngarsanipun Gusti Allah lan klebet tiyang ingkang berhasil utawi tiyang ingkang sukses. Ingkang sepisan, iman. Tiyang menika menawi iman dateng Gusti Allah, tiyang menika menawi pitados dateng Gusti Allah, menapa kemawon ingkang dipun dawuhaken Gusti Allah lajeng dipun tindakaken. Dados anggen nindakaken dawuhipun Gusti Allah nika mboten mawi penggalih ingkang dawa, mboten menggalih ingkang rumit, mboten kikrik ngoten. Menawi tasih kikrik niku ateges mboten patos pitados dhateng Gusti Allah. Anggenipun iman tasih kirang. Dados tengeripun iman ingkang sejati menika tiyang menawi sampun pikantuk dawuh saking Gusti Allah, sami'na wa atho'na. Kula midanget lan kula taat. Niku tiyang ingkang iman. Nanging menawi tasih kikrik, tasih rumit, tasih util, anggenipun nindakaken dawuhipun, niku imanipun tasih kirang cetok. Terus ingkang nomor kalih, tiyang ingkang purun berubah niku napa nggih? Owah tumuju dateng pagesangan ingkang langkung sae, ingkang langkung wiyar anggenipun wonten kesempatan padus kesempatan kangge nindakaken agama Islam. Menawi tiyang niku mbeguguk makutha waton, mboten purun owah, pokoke mbiyen ngene iki ya saiki ngene iki terus, niku tiyang ingkang mboten bejo. Tiyang ingkang mboten purun tumuju dateng gesang ingkang langkung sae. Nah, ingkang nomor 3. Tiyang ingkang purun berjuang, berjihad kanthi bandanipun lan kanthi nyawanipun. Nah,
supados tiyang niku saged berjuang, saged tumindak ingkang munfangat kagem tiyang sanes, niku nggih kedah budidaya. Ah budidaya niku mesti mboten sekeca. Budidaya niku mesti nganggo ngrekoso. Ingkang saking menika, tiyang mukmin kok mboten purun ngrekoso, niku malah uripe ngrekoso. Dados menawi mboten siap ngrekoso, uripe malah ngrekoso. Ah ingkang saking menika, tiyang niku supados saged berjuang kanthi bandhanipun ingkang sepisan kentah kedah budidaya. Sebab napa? Sebab tiyang niku saged berjuang menawi nggadahi kalih perkawis ingkang sepisan nggadahi modal. Nah supados gadah modal niku kedah budidaya, ingkang nomor kalih nggadahi kekarepan, karep. Jadi nggadahi modal lan karep. Nek senajan nggadahi bondo, nanging menawi mboten karep berjuang, nggih mboten kelampahan. Contoh upaminipun ngaten. Tiyang niku nggadahi ngelmu babagan tata cara nyuceni jenazah. Senajan jenazahe onten, nggadahi keterampilan, nggadahi ngelmunipun, ning nek mboten karep, nggih mboten kelakon. Nanging nek tiyang niku nggadahi karep lan nggadahi ngelmunipun, mboten wonten jenazah wae golek kok, jenazah sing disuceni. Ah niku tiyang ingkang nggadahi mental berjuang. Lah, tigang perkawis menika, nggih menika iman dhateng Gusti Allah, lajeng ingkang nomor kalih hijrah, lan nomor tiga jihad wonten merginipun Gusti Allah, ateges gesangipun menika ingkang milai saking budidaya supados nggadahi menapa-menapa menika dipun ginakaken mboten namung kagem piyambakipun, nanging menapa-menapa ingkang dipun gadahi menika dipun ginakaken kangge kemaslahatan tiyang sanes. Ah niku ingkang ateges tiyang ingkang bejo mulya lan minulya wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi kula panjenengan saged gayuh gesang ingkang bejo mulya lan dados piyantun ingkang minulya wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Billahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.